Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa qiyamana kullu amin wa antum bi khair. Kepareng matur dumateng para sesepuh, bapak, ibu, saha sedherek sedaya ingkang satuhu kinurmatan. Ing dinten riyadi ingkang suci menika kula ngaturaken sembah pangabekti lan sembah sungkem nyuwun agunging pangaksami sedaya kalepatan ingkang katingal menapa boten katingal, dipun sengaja menapa boten dipun sengaja. Mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah lebur sedaya dosa, paring kasarasan, panjang yuswa saha kabagyan dumateng panjenengan sakeluarga. Sugeng riyadi Idul Fitri 1457 Hijriah minal aidin wal faizin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.